Diodipa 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 kesuwun kesuwun kesuwun. Aduh. Ternyata sedulur Yayan kene pirang-pirang ya. Masih kebak sealebum. Ari ditembangaken kabeh mentokna waktu. Ari beli ditembangaken ketelak kon. Tapi ya pengertian hari wong kene no, plenger teman hari mikirin nasib. Ya tiba balik mengumahku keadaannya wis kondusif, wis beli gawe blenger, iki rambut ki wis abang nih, dilat maning makanya dubuk, dilat maning makanya marmut. Iya kayak marmut, ini enggak wis arep balik banget blenger. Arepan mendi. Arep mendi. Arepan mendi. Arep balik. Arepan balik. Masih akeh wong ning kene iki. Kayak katon bae. Katon ning kan. Kadriyo. Iya. Sampean arep mendi. Arep mendi. Heeh. Isun ki lagi jalan-jalan. Jalan-jalan. Lagi jalan-jalan. Bisa nemang alas-alas jalan-jalannya priwet. Ah, ya embu isun kejar dewek mah. Lunga-lunga tanpa tujuan ketemu ananing sejerone ngalas baik ki. Langkah tujuan aja wong edan. Oh, bakal wong bener mah bakal lunga-lunga pas dana tujuan. Pengen tuku sopel, pengen tuku larutan. Bakal wong laka tujuan, orang yang gabus, orang yang tugu pasti wong edan. Wong beli bener kurang seliter. Tapi hari di dalam mah bagus ya. Lamun wong edane semene ki. Iya. Sing benernya kayak apa? Ya kayak bapakne. Kayak bapakne, ya pada bae. Kok dingin gak? Priben mas. Ya isun kan lagi jalan-jalan ki. Ketemuan ning sejurene ngalas. Ketemu kelawan sawijining bocah wadon. Lagi apa awakmu ning sejurene ngalas? Beli weru ta? Beli weru sampean kok? Ya isun ora weru. Ya rikian mamas ibarat pelatarannya ingsun. Oh dadikin ki pelatarane awakmu. Tempat midang. Tempat midangnya kining kene. Tempat mejeng. Tempat midang ning alas-alas. Ya hariku sini ngendi? Pengen mama lah ke mall. Laka mall. Laka Anane- mall laka supermarket. Laka mas, Alfamart galangka. Dadi midangnya ning alas-alas. Midangnya ning ono ku ana ranggon ka mas ning sebelah kanaka. Oh iya enak rupanya mah adem. Oh kan. ya jelas, anginnya sepoi-sepoi. Ndo ayo. Terbang gede kaberan. Apa sih udah di kabaran itu? Isun bisa ketemu awakmu. Sebab sing tempat panggonan isun iki lagi duweni rasa bingung. Rasa bingung. Rasa bingung ora ketemu ning tungtung. Bingungnya nang apa kono mas? Ana bingung, ana nafsu, ana dugal, pepek pokoknya mah. Berarti bener sampean ku lagi stres ya mas? Lagi stres, cuman ora edan. Oh, bakal wong stres, durung tentu edan. Durung tentu Bakal edan. wong edan, wis pasti stres. Bakal wong edan mau wis pasti stres. Bakal wong stres, durung tentu edan. Durung Bakal. tentu edan. Ya, sing gawe stres sampean ku apa? Sing gawe stres mo ora sejen tanana liyan. Iwalisun ki lagi duweni salah sawijining dendam. Dendam. Iya. Dendam karo bocah lanang, Ya iya bocah lanang. karo geng motor, Oh beli ningan. karo bocah kan ganden, Sapa? waganden. Waganden. Iya. Ora re waganden mah aman Karo ningan. dubuk, Beli. aja karo dubuk gua waya nembang ora ditabue. Iya nih. Aja. Kusi karo siapa mas? Dendam isun. Kok dikit. Isun duwe rasa dendam gak cuman mengkoning guri. Isun ki ketemu kalawan awakmu. Bokat bae awakmu iki bisa menghibur atine isun. Wah. Berarti sampean ku ngarani isun wanita penghibur. Wanita penghibur.
Siapa sih ngomong kayak mengkono? Ari mau ngomongnya, Ah, ngomong ya. ngibur atine sampean. Ya mau kata kerongokakan sing kaduan awakmu kegelendengan tetembangan kah? Enakan kana? Ya enakan dana tabuan deh. Anak sing sawer. Ya, Coba sing sawer aja. Ya justru ning lebakuan isun kan lagi stres. Bokat bae ditembang ini ngawakmu ki pikiran stres isun diilang. Jadi sampeannya aku pengen dihibur ning kula Pengen Mas. dihibur. Terus setelah dihibur sampeannya sawer ya. Sawer. Ya iya kanggo bayar dubuk, kanggo bayar asep. Ya mengko gak ana ningan sing sawer. Oh ana. Ya wis mengkenen baik. Kula kan lagi ketelak ini Mas. Ketelak. Delong ini kudu album. Di sing beli ketelak. Cih. Mamai elepa coba bacaan Iya, sampean. mau ka akeh kana? Bacaan amber dibagi loro ketelakeku. Surat boy semene ku wayang duite ya. Duitnya mung panjak kabeh. Ayo dibaca Mas. Peternak muda, anake bapak gendo, jaluk lagune ugal-ugalan. Wis. Wis Wis. putra bungsu, jaluke mangan dugal. Nah, kumpun ku Mas. Isune be lagi dugal. Ya justru kuwen cocok karo impen sampean. Masa kokon mangan dugal ya barang-barang dugal. Ya mulane kan kon judulnya apa? Mangan dugal ya Mas. Mangan dugal. Kula sing mangan sampean sing dugal beli. Enak ning kono blenak Ya ning cocok. Kanggo mamaku Ade, mamaku Warjo, Iya. Bapak Konda, Bapak Ulis Joni, Benar. Bapak Waska, Betul. Bapak Malang Nasir, Mas Toyo, Mas Bapak Toyo. Haji Warno, sedulur Hong Kong, sedulur Dubai, sedulur Iya, Taiwan. Oke nih kene wong Hong Kong, wong Dubai lagi pada nyakseni nih streaming Mas. Jadi awakmu lagi ketelak, Ketelak, ayo orang bisa bareng-bareng ngibur. Ya wis ayo bareng-bareng ketelak. ketelak. Kulana sing mangan, sampean sing dugal ya Mas. Ayo Mas, dikemas kanggo ngibur Raden ganteng yen lagune mangan dugal kanggo nyumponi siapa kana Mas mau ke Mas? Putra bungsu. Putra bungsu. Lagune mangan dugal. Kanggo ngormati putra bungsu sing duwe lagu. Kanggo putra bungsu sing duwe lagu. Kanggo Bapak Haji Warno Mas. Kanggo Bapak Haji Warno. Kanggo Nokwati, Nokwati anaknya Bapak Kendo. Angin turu minum kopi, jabure serabi, udut beli mari-mari. Kodok ngenangking tumpang kaki, bagja temangan dan di wong suki. Mangga Mas. Nokwati masih beli gagen ke sedulur. Nokwati, Nokwati. Kanggo putra bungsu. Wong gimbal, wong gimbal, wong gimbal, wong gimbal, wong gimbal, wong gimbal. Motore ning ngarep telu, mobil duwe 8, omahe ana 7 wong gimbal. Rapine belanja saban waktu wong gimbal. Pengen apa bae pasti ketuku wes alasan. Tapi sayang cuma bisa nyawang tangga
terus nok eji alah nok eji duit telunyo nok eji terus nok eji karo merem gawis apal nok eji sayang Delisa nok eji terus nok eji Nokwati nok Oni siwe Korea Nokwati terus Nokwati siwe Korea Oni Korea Nokwati Oni Korea Nokwati ono Oni Korea Nokwati Oni Korea tangi turung ngirum kopi jabure serabi udut mari Nokwati tumpang kaki bagja teman ada di wong suki kanggo sapa Diodipa terus Diodipa terus Diodipa mobil ngarep telu motor duwe 8 omahe anak 7 belanjane rabine saben waktu pengen apa bae pasti ketuku sayang cuma bisa yang selagi ketempelan sebaliknya si badan lagi mau pengangguran saban dina mangan menarap sana sedina inandekan bapak tuane aulia wong wadon mumpat habit ramingat loro duit bapak tuane aulia masih bobo cantik bapak tuane aulia priwe narap sugiyen masih bae judi mabok masih dilakoni bapak tuane aulia idi dikalami sin bos beras dua darah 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 kasobon kanggo sapa mas Mame Sayuki aduh Mama Sayuki terus Riben ini mana dicah Mama Sayuki tangi turung minum kopi jabure serabi udut mari dodok nangkring tumpang kaki bagja teman ada di wong suki Nokwati sing duwe Korea Nokwati sing duwe Korea iya bener aja pegot untuk orang ini bae mas Nokwati sing duwe Korea Nokwati mobil ini ngarep telu motor duwe 8 omahe anak 7 Nokwati Oni Korea rabine belanja saban waktu pengen apa bae pasti ketuku Nokwati sing duwe Korea tapi sayang bisa nyawang tangga sing lagi ketempelan
Priwena rasangan sedina dina dekam wong edan gimbal paling eman gayane kaya wong tajir mama gimbal paling sayang wong edan gimbal masih popo cantik wong edan gimbal Priwena rasuki yana masih baju dimabuk masih dilakoni pemusik di belikan mesin ada kesuwun sedulur Nokwati Mas Oni peternak muda Mas Gimbal Bapak Tuane Aulia ya Allah kesuwun pisan priwen Mas ilang durung strese senajan isun wis dihibur dening awakmu cuman jujur isun iki masih rasane dugal duwe rasa mengkel. Masya Allah masih dugal bae Mas kok dingin alun dingin isun durung ngeweruhi jati dirine awakmu sopo asmamu sing sebenere tepangaken Mas iya asmane ingsun Sukma Lara Sukmalara sokon di wong ayu tanah bumi Panjalu saking Panjalu bener minangka apane Prabu Aji Dharma putrine Pak Prabu Aji Dharma bener aduh Mas kebalak ini Mas tas mangan apa sih sampeanku Mas lagi sore nentas mangan empal kok si bijak recak mengkenen nembe ketemu sampean wis kaya kono ku maksudnya siras priwen kaget ya kaget kawerwana dening awakmu isun Ranggayaksa minangka kadang enome kakang Jaka Samudra sing mati perlayaning tangane pimpinan Panjalu sedulur nama pengkhianat isun minangka kadang enome Jaka Samudra pati pengkhianat wis jagatku kayak segodong kelor maning-maning ketemu karo wong kiye maning-maning ketemu karo keluargane dasar masira sing gawe kiyen beli peta porak-poranda beli bisa tenang beli bisa damai sira kayane mah isun iya kakangnya isun bae mati kenang Prabu Aji Dharma kenang apa awakmu nyelakna isun ya justru kuman sirang baru beli permasalahan kakangnya sira mati nang Aji Dharmaku ya isun orang ngewerui permasalahannya apa ya nang apa sampeane sirane kayak kono Sukmalara burung penjelasane Sukmalara ajak kakek rekalan pandaya ning lebakin awakmu bakal tak seret ning lemah dhuwur sira durung-durung aja wanine gulet disangka Sukmalara nih nyaline cium tak ngadepi Mas wadon ayu lanange kasih pantes luwes disamani pasang dada awakmu Sukmalara pantes luwes mati sabani Mas kuwabe di jaluk emanan sayang sarang bos widenge keding aja lali bos wideng salawase kampret diriwaci mabak jadi tulis kegawan janji ada tesi di gawam mama nerayu ini nerayu sampung ngalamu mimi eni masih kempeni Miro
dijaluk emanan sayang Papai guna sampun halang Mimi rasa kapos beras dewe aja lali selawase Mimi rasa wong sing paling sayang Kantura rapi laman tekad ngati jareng pasane dirunjang mangsa wurungan dirundang mangsa wandenya dirundang mangsa wurungan lele dudu lele sembilang pati lete wong kene dudu wong kene Bimi Elsa yang langsung aku memang Mama nera kayu Mimi nera ayu neketi Sarang nok titi neketi Nok titi sing duwe Singapura ora tak sangka dan tak duga senajan wujuding wanoja ternyata Sukmalara bisa ngungkuli kesaktiannya dirine Isun Ranggayaksa Mulane Mas, aja padun deleng kesing, deleng jeroane. hormati Sukmalara Ya? aja gerek tepak dada rasa bangga sira sawang marang awakmu aja loki gawe Wanine nganggo senjata. Beli bisa tangan kosong apa? Ayo. salah sawijining praja pusaka tentune awakmu bakal sirna perlayan ing adepan Isun Ranggayaksa Sukmalara rongokaken Isun bakal ngucap ajian ya dewa jagat batara Sun Bismillahirrahmanirrahim. jaluk kekuatan Iya karena sirnakan angkara murka di hadapan Isun iya Allahu Akbar. Tobat Bocah wingi sore wis pengen ngejak perang ora weruh ganda gunduwe maning permasalahane wong tuane temu pengen dendam bae darane isune wedi tak karo sira tak udak Mas aja ditabue wis arep ngingkoh dek bae
Baghdadi ketulis kegawan janji ada tisi digawang inget masku sareng bos wideng keding sampun lamun alah pacul bongan alah golok golok kilang alah sarung ilang alah tuku maning masku sareng bos widine keting ajaran selawase Mimi Elsa minangkane bos brasing paling eman saya Bapak Juna Jalali Mas Selawase kami juragan payang sesangkune matur kesuwun Mas kuwade minangka matur kesuwun sarang puswidenge keti matur kesuwun sarang mas kempret keti mas kampret sarang puswidenge Masku adidi wong sing paling eman dewek masku SDD sarang bos beras putih keding Mimi Elsa sing paling sayang Mas ngepret sarang bos wite matur kesuwun Mas kampret matur kesuwun sangat aja lali selawase mamane olian minangkane bos beras dewek sampun lamun mamane olian aja lamun banyak kuning majawa gendong aja isin ma aja wirang bos witen sing ditebang sing hormati bos witen dewe mamaku ABD sing hormati masku ABD kanyak sedi sesampune matur kesuwun
bangirening raraken melu nyawang si kadoan mamae oliae gede macolok digawe lamun mamae oliae bos beras dewe apa pendek sabawanan wong siji wong siji melasi bos widang sampun lamun sareng kangkang retek geding sesampune matur kesuwun mas tua dedek sing dijaluk emanan saya pepetuane Olia sing ditebangi sing hormati pepetuane Olia dewek minangka bos beras dewek aja ilok digawe pusing pepetuane Olia matur kesuwun Gombiarening kilat gumurening jagat bumi gunjangan ning tempat panggonane aku alas maya masku adede kangen sini bau sike kabeh dedemit jin setan berkayangan ada nangis pating cerelak sareng bos widenge geding aja lali selawase aku singarane bunggol ora terima yen wis mengkene aku harapan gawe penghalangan ning tempat panggonan iki minangkane wong sing paling eman sapa-sapa manusane sing liwat mambadalan alas maya pasti pelaya kenang aku sareng mimesa lasane geding bos beras kang hormati wongan gawe lantaran bau sike tempat panggonan nang pendakune manusia bos wideng aja lali selawase bos wideng aja lamun manusia aja sambat kali ya yen sira wis tekaning panggonan aku sira ora diparingi slamet kenang aku ladala geding kang kampret sampun lamun rasa martan ora pangling rampang jalman Indonesia ya aku tunggu marang aku sareng dede naik geding aja ilok digawe lamun Bapak rahayu sing ditembang mimine rahayu sing hormati Mimi Elsa minangka bos beras dewek kadalan Bapak
pepatuane Olia Kang Bajari pepatuane Olia singeman katone manis sing melas katun melase Arab sapaman kang eman kudu sampean sareng hormat bos widenge geding sareng mas kue diding sing dijaluk kajalan mas kue SDD masalah wase Astagfirullahaladzim. Den Sanjaya. Wah adra ki ngiring tumindake sampean ki ngrasa mopoh Den. Toli ki sampean lekasengap ninggalaken tempat panggonan Panjalu semono adowe. Aduh, wah adra kepikiran Den. Apa sih mantap tadi pikirannya sampean, Wak? Pikirane wak adra ki Den rongo kena. Sampean lagi ning Panjalu ngomong apa? Ya guna wara-wara Panjalu ditinggalaken anak obrolan. Cak andukane ngiring sampean ki Den. Wak adra mah pikiran. Aduh, apa sing dituju sampean? Nemen-nemenan Panjalu ditinggalakenku. Duh, apa sing dituju wong bagus? Duh, Mi kang kondane disenggol kami panitia satu kuno Mi. sareng hormat dumateng nama panitia sareng ini panitia nek geding sareng mama kuwune mas kuwe bedene bos wide sareng kang kampret sampun ngelamun Wakadra, Dalem Den bagus. sampean ajangan pinganglu kengelan. Ajangan tiduwe pamikiran sing ora-ora. Karena apa, Wak? Dilawani dirine Sanjaya ngajak sampean ninggalaken bumi Panjalu. Jare dewek kawurana marang sampean, Wak. Ning Panjalu lagi ake kejadian sing ora disangka-sangka. Hah? Ning Panjalu lagi geger onder. Geger ander. Sampean memikir itu ning onder bae hari apa-apa. Ya kesi mama Kevin. Mama Kevin ngomong apa, Cik? Ya kari mama Kevin sing dendas sing aku ngomongnya ora karuan. Aduh. Tapi Mama Kevin bener dengan Mbak ngomong mengkonon soten supaya sampean ki semangat. Konon. Aja sampai sampean najan wis tua patah semangat. Sing penting tetap semangat berjuang demi bumi Panjalu. Aja sampai Panjalu sirna perlaya. Aja sampai Panjalu ngentak sing Basuntaka. Iya ya Den. Lamun toh langka ucapan sing bagus mestine wak adra ki salah langkah. Duh, matur kesuwun Den bagus. sing sabaran panarima wong sabarang galane Mama Kevin dendas singa kesuwun. malah Sing dadi anak lanange ciki, durung. malah dadi ning melase kang kampret sareng bos widenge
sing dijaluk keman sayang selawase Mas tua bede bapak tuane Olia sareng mimine Elsa makam bayari Sampeyan kudu inget kelawan pituturepan Kakang Prabu Aji Dharma bahwasane barang papat jewa Apa kudu manusia laka singaweruhi antara jodoh cukup pati rezeki blai buktine sampeyan mau nganglu kengelan anak sing ngupahi duit kan anak sing mamae Kevin. berarti alhamdulillah Alhamdulillah. lebak kuwen Pak. Iya ya Den. Dadi manusia iku aja sombong lan takabur lamun ibarat roda anane ning dhuwur. Roda Ya. Karena berketepatan roda iku muter, muter. kadang ning ngesor, kadang ning dhuwur. Aja dume-dume lagi dijaya, aja dume-dume lagi sukses, akhirnya kelalen karo sebebaturan. Astagfirullahaladzim. Bener ucapannya sampeyan Den Sanjaya. Iya, Wak. Wa kadra dewek kadang-kadang uluk kelalen. Nalika dipai rezeki semono akeh, kelalen segala-galane. Justru ning lebaguan sampean kudu inget bahwasane kita manusia urip ning alam dunia apa nandure apa ngupaye pinastine kita bakal den pelajari kanggo selawase menempuh dening masa depan. Nggih, Den. anak putune babuyut banteng sing ditebangi sing hormati anak putune babuyut banteng bos bidan mamaku sing dijaluk keman sayang selawase Matur kesuwun Den. Sampeyan ngupai wejangan ning wakat. Senajan wakadra wong wis tua kadang-kadang tuane tua kelapa. Dua kelapa mah berarti akeh gunane kono, Wak. Mending kelapane mak kelapa bener bareng kelapane bosok. Alah. Tapi kula pesen karo sampeyan, Wak. Iya, Prik. Najan ujude mambu barange nganti disengitini wong sejen tulung walamun dari tua ku tua jering sampeyan Tua jering. tua jengkol kan Wah, apa maknane tua jeng? maknane jering bakat semakin tua ku semakin alot Pak. Bakal jering ku makin tua makin alot buktine bakat wis tua tadi semur jengkol. Iya. Bakal wis tua tadi semur jengkol. Semur jengkol akeh sing seneng Akeh sing seneng. najan barange mambu tapi digoleti Pak. Iya. Kalau santen bagus pinteran baik. Ada. Wak adra mara mikir ning monok sebab gurune lakamaning anak lanang kan. Iya Bapak Dengku kan. oh Bapak Deno. Papai Deno apa je ngomongnya Pak? Bapak Dengku waduh Jawa sampean wong wis tua ku dencang aja kelen. Mane wong meduluran bapak tuane Olia sareng mimine Elsa dimenangkane bos beras liwet sareng kakang PT gede ngajalali selawase sareng bos widane gede Masku acelok di gawe lamun Den, Iya Wak. sampean duwe bawa rasa belis Maksud sampean Mbak? ninggalaken tempat panjalu. Bener. Sampean dugi teng alas-alas. Iya. Alasku Den sejen karo alasan. Sing dimaksud sampean? Jare Mama Yeni Iya. bakal alasanku ruwet-ruwet enak. Oh.
Berarti termasuk kayak model lagi sore mangan soto kak. Soto karuwet, ruwet, ngampret, ngampret, tapi dipangane enak. enak. Tapi bakal sing alas beneran. Iya wak. Kenai satu kewan. Hmm. Dedemit. Ini Den sampeyanku. Wak, Wah kancake merinding sebenarnya. sampean aja gawe wedi ning kula gak wak. Ah ya beli wedi maning sampeyane nuju jem buparan ning alas salah. Tak rasakan memang bener ucapan sampean Wakadra. Pripun? Rupa-rupane nyawang alam marca pada. Saya sudah saya patang orang ketelang ladala apa Den itu Wak? Sanjaya nyata beli omongannya Ya Wakadra. Wak, ini Wak. Jare Kapolda bakal sing ngaran alas aja sembarangan alas Den bagus. Ada satuan apa kude? Yen sing diarani satuan uceng-uceng kene Wak. Wah uceng-uceng cek kayak ono. Ya uceng-uceng ning dhuwure kan digubet-gubet ana uceng-uceng. Salah Den. Apa Bin kudu Wak? sing diarani pocong. Oh pocong. Pocong ini Den. Diganti ta Wak. Lah Sing awit pengen ora Wak pocong tuh. sampeane si utak ngucang. Sampean baga ah Aja nganti gilir samenir. Aja nganti serap sapandurat Wak. Saat segitu mandange kula karo sampean. Najan apa sing bakal terjadi diruncang mangsa burung Wak. mangga Den. Barang-barang berdoa Wak. Kelawan ngucap Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Allah, hanya kepadamu lah aku menyembah. Isun jalu kekuatan, sirnakan angkara murka. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya Allah Den di satu hati pocong. Alhamdulillah Den Iya Wak, yukah mulai maning-maning panjalo Den. balik Wak. Tujuannya sampean aja diterusakan rintangan pirang-pirang Den bagus. Eman-eman sampean nganggo anduk. Hah? Eman-eman sampean nganggo klambi celek. Lamun sampean anak godaan mau terus ngajak balik. Lah Ya kayak konon mas sampean ku ya enake dewek banget kayak konon mawa. iya ya Den. Nalika kula janji karo sampean, Iya. blenake sampean, blenake wakat. Nah bener, Enake sampean, enake wakat. Janji wakat. janji. Janji. Bokat anak satuan apa baik gawe rintangan nih sampean. Wakadra bakal sing ngadep. Sampean wani ngadepi, Siap Den. sampean sing bakal metu ning ngarep. Gula bakal ning ngarep. Lihat dalah apa, Apa maning iki, maning Wak? Den? Nalika mau. Waduh Den, wis Apa cewa? wis. Wis. Den. Iya, Wak. Sampeyan Iya. mah. Durung-durung ngacan Wakadra arepan ngadepi setan. Setan wedi dewek ning Wakadra. Ya karena apa? Karena apa? Ya punten aja sewot ya Wak. Apa sih Setan dibandingaken karo Wakadra. Wakadra? Lamun setane siji, Siji. sampeane rolas. Rolas. Ya sing blesak ku sampean kabeh. Alhamdulillah Den. La ilaha illallah. Sampai ama dipadakan karo setan. Aja nyok ngomong mengkono beli terima mama kondane kak. Jadi sampean ki dipadakaken karo Mama Konda. Lala. Bakal dipadakaken karo Mama Konda, sampean iki saking duwe duit pira? Lah. Ora gablek. Beli gablek. Beli gablek mama. Wis aja dipadakaken karo Mama Konda Bapak Panitia aja. Iya tadi. Bapak Panitia mah priwen bae lagi suki duit. Iya. Mau ke durung suwe kebayar duit. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mama Yeni durung dongkol. Tak tagih ning wae. Sekian kita wong loro aja putus asa dening harapan. Karena kepriben bae anggone menempuh cita-cita demi makmure Panjalu. Aja sampai Panjalu iki anak manusia sing bakal njajah maning. Oh konon. Iya Wak. Jadi tujuannya kula kepengen basmi
anane keruwedaning panjaluku kula sing bela bantu. Lirik ibarat penyakit, Wak. Heeh. Penyakit mau kudu kongkon bersih. Bersih. Kudu kongkon tuntas penyakit mau kongkon miang saking panjalu. Konon Iya, Wak. alhamdulillah siap Den berjuang demi panjalu Wak Kadra. Siap. Siap. Yakin. Yakin. Salaman dingin. Wis pokoknya Wak Kadra siap. Enake, blenake, panjaluki. Biasa ngadepi. Sampean biasa ngadepi. Biasa ngadepi. Oh, dingin. Siapa kan ngomong Bang Syariah? Bang Syariah mau wis lagi awan nang. Sira mata Bang Syariah. Wak Kadra sampai munyang nang Bang Syariah. Jadi sampean ku wis setor ning Bang Syariah wis. Alhamdulillah ana sing blai. Ana sing apa? Ana sing blai. Ana sing blai. Iya Wak Kadra. Ya blai diutangi ning sampean barang. Iya. Aduh. Den, Iya, Wak. langkah selanjutnya sampean ke pripun? Kelawan tekad cilik yang lara gedeneng pati, Wak. Lamun to dirining Sanjaya durung menuntas anggone penyakit sing menimpa anak ing bumi Panjalu, ora bakal mulih anak ing Panjalu, Wak. Boten. Iya, Wak. Ya wis, lamun iya tujuane sampean meko. Ten Wak Kadra siap jiwa ragane bela bantu anak ing Mene, Wak, Panjalu. mene. Anak apa sih Den? Kin mengkenen, Wak. Anak Mama Yeni kamene, kang kampret kah? Jare anak Mama Yeni. Iya. Terus anak Mama Kevin kan. Anak Mama Kevin, anak-anak lanang. Berarti sing adoku Mama Rega. Mama Rega. Mama Rega karo ayahe kembarku. Aduh. Ah iya. Ayahe kembar ana ning Pranggong. Pranggong. Mama Rega ana ning Pasarikan Indramayu. Bos mainan kono wa Mama Kun Rega. bos mainan. Calon majikan, calon panitia unjungan kono wa. Kunku. Iya kanggo tahun maning. Wak Kadrane jejak beli. Aja melang sampean tekejak mangsa burunga. Sing bener keten. Temenan. Ya wis. Ereng melu bae karo sampean keten. Tadi ka anak sedulur Wak Kadra ning Dubai. Oh, Anak. ning Dubai anak. Anak Din. Sapa cek kono wa? Mama Aulia. Mama Aulia. Iya, toli anak maning sempokaris Taiwan ningan. Heeh. Sake Wak Kadra mah seduluriku. Kau dingin gawa? Hah? Kita kimbeluki wong bae maksudnya mah. Kalah tak kenang suaranya kan? Cara sawayangan. Iya. Sawayangan. Kenang wayang kalah tak suaranya. Ya saking sampeane sing kurang wis ada watir. Kaya giwa kula kirasa mengkelas dine mah. Mengkel Sing iso ngarane mengkel ku maksudnya ku sampean ku kan wis diwarai. diwarahi. Ya wis diwarai lagi sore ka. Iya. Terus Kenang apa sampean ku belin jawab-jawab. maksudnya sampean nyewot apa? Wak Kadra bingung. Wis bakat mengkonon sampean mas sistem karo kula. Sampean ku mengkonon. Ya iya jelas lan nyata. Berarti sampean ki ana sirik karo Wak Kadra. Sirik apa sih Ya buktine ngomongnya ora bener. Nalika Wak Kadra ngabdi ning sampean pirang tahun kok ucapannya kayak konon. Wak, kin cepete bocah wadon sapa, Wak? Hah? Cepete bocah wadon sapa kene? Wah, kayaknya mah Mama Mega, Mimi Mega apa? Kayaknya mah kesasar ning alas-alas. Wadah Den bagus Sanjaya. Berarti tempat tinggi beli sembarangan tempat. Buktine anak barang sing gawe aneh. Biyen nana cepet. Sekin ayo digoleti bocah wadone, Pak. Digoleti. Ayo, Pak. Ayo, ning Nafsu ngendi kita anane? Ayo, Pak. Aduh, mama kan